Semoga sehat selalu, amin. Lancar rezekine, ya. Alhamdulillah sehat selalu pokoknya. Siap, amin. Matur nuwun. Heeh. Hati-hati, ya. Kuwi dhuwur trape. Ya. Terus iki ana pamundutan, Nduk. Ya, apa? Sepindah saking pendane Mas Anggi Prasetyo nyuwun lagu lali janjine kalih tembang kangen. Ya. Titip salam katur para dalang-dalang Jawa Timur mliginipun Bapak Profesor Imam Robandi, oh ya, pepunden dalang saking kampus ITS Surabaya, oh ya, matur sembah nuwun, nggih, matur sembah nuwun, ya, kok dibilangani pokok siji, terus ana nawala saking panjenenganipun Bapak Muhammad Soleh, ya, nyuwun lelagon caping gunung mewah lali janjine, digabung wae, ya. Katur dumateng para sutresna budaya wayang kulit ing pundi kemawon, ya. Ugi atur pamuji mugi desa Cengkok dadosa desa ingkang gemah ripah loh jinawi Kartotata Turaharja. Oh iya matur nuwun. Amin. Ya. Donga apik iki mau pedang kuning wis dipinangkani. Iki tak tindiane kayon ngene mung ndak kebur ya. Terus iki aku arep mbuka amplop ya ngapura saurunge ya ana nawalane. Ana ya. Ki ana nawala. Tak wacane ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dalang kula nyuwun gending gubuk asmara saking kula Pak Sukam Kedung Lo. Oh ya matur sembah nuwun. Ya dipinangkani. Ya sapa sing kon minangkani? Kok sik urung rampung le maca. Oh ya dirampungke sisan. Iki ya iklan kaos kuwi mau, Nduk. Ya. Iklan kaos. Mazda sok sinten ingkang ngersakaken. Ya. Kaya sing disukake Mas Nanang wau stane ning kulon panggung ya regane sing dawa 80 ya sing cendhek 190.000 aku ki seneng kok Nduk ya seneng nyawang sinden iki lho lah sing cendhek 75.000 oh ya matur sembah nuwun iya ya siap iki warna kombinasine hitam putih merah apa kuning sing bener ki wong enek kuninge ya ora masalah sing nulis lagi ngantuk iya maskar kuwi sing nulis ya terus iki ana amplop katur ki dalang M Yusuf Ansor ya nawalane iki kok sike saking Bapak Haji Murkamyo ngaturaken bintang tamu Nanang Bisro Lastro podang kuning sesideman kalih gubuk asmara. Wah nggih siap matur sembah nuwun. Ya ning Mas Nanang wis kepareng medun saka panggung. Oh ya engko dipinangani siji-siji. Iya. Terus dari Bapak Sudira Pasuruan. Ya nyuwun gending kembang rawe yang nembang mega. Oh ya siap. Sawer 100.000 ya jazakumullah khairan nggih amin matur nuwun dipinangi siji ya aku milih gendeng senengku sing tur aku iso barang ya iki anu wae sing enek bawane mendu seneng sing anu sing ngersake duel ya megang ngadeg ya ayo mbakmu ora sadho keplok ora sae wong biasane ya roh kok. Azza Pakmu, nganti Pakmu. Hah? Azza Pakmu. Kepiye? Pakmu. Oh ya sing cetha mlu ngomong kuwi. Heeh. Aku jane ki anu arep lek gur disurati kuwi mau kaya. Lah iya. Surah masalah, surah enggak gagas apa surah. Pento, jenengan rasa gagas surat. Penting kan aku padamu. Aku ya semana uga. Ora, kowe padanya to, reti aku. Padanya sapa ora ana kok. Wis saiki wis peka, sing tonton wis peka saiki. Arep piye saiki? Ya. Arep milih sing ndi iki ana gubuk asmara, terus ana sisideman, terus ana kembang rawe. Sing aku bawa ningan. Oh nggih. Duit napa-napa Mas Da? Hah? Duit napa-napa? Wis manut. Manutan. Wah lah aku ki wong lenang manut kok. Njaluk apa wae tak tukokke wis. Kuwi ning kabeh wong to? Hah? Ning kabeh wong ngono ki. Ora, ya gur kowe.
Yakin? Yakin wis. Tenane. Heeh. Aku jane ki arep ngomong ngene iki ndak gur disurati kuwi mau. Dadi lagi iso saiki ngomongnya. Lah iya ora masalah. Ora masalah. Kandhani rasa gagas surat penting aku padamu kok. Lah iya aku ya padamu kuwi. Ha. Ngono wis gampang. Ya. Nyun ngapunten ya Pak, waniku kur ning panggung nggih. Tenan ya ora apa-apa iki jare omong ra kowe. Heeh. Lah piye Pak aku ngono? Ya, arep apa? Sideman apa Gua Asmara apa? Nggih, sisideman mawon. Oh iya. Kalih Masda nggih. Iki donge jatah gara-gara. Oh, yen apa ganti? Ganti. Ya tak ngetokke anu Petruk sik. Anu wae Gubuk Asmara. Oh nggih. Nyingkar nyingku Suaramu kuwi apik, raimu ya apik. Ngerai-ngeraike. Kowe lha iki apa? Tembung iki kaya Mas Nanang ki mau lho. Oh, lah ya romantis. Ora kaya ngono kuwi. Romantis kuwi kaya ngene iki carane iki. Beda saben wong ki dhewe-dhewe ndek cara dhewe-dhewe. Iso latihane. Latihan karo sapa Mas? Lah ku meguru karo Mbah Jadi Cerma Sentrun. Ilmu perwedokan kuwi wis sing ngebahi kuwi kabeh. Senior. Senior kuwi. Iya. Ali Wiwitane nyumbang lagu. Wiwitane kok nyumbang lagu dhisik. Kelingan ora? Aku ora kelingan. Alah, urung suwe kok. Aku senengku nglali. Heh? Njur njaluk WA to. Heeh. Terus Tuku nomor aku kae. Bayar 100 men. 200 kae ya. 100 kae. Rek sing 100 lho Mbak Anggi kae. Iya. Kathoke lepis. Dibangkelke lek bangkelan munjuk kae. Lah iya. Nyingkar nyingkur. Suratono. Iya. Surati nek wedok, nek lanang Suratono kuwi mau. Surata. Lah. Heeh ya. Yen ke muta. Wah. Minir ngene iki seneng ah. Minir. Minir raimu barang. Sira mati, pisan kas, sik seru, sik seru. Pasuryanmu melinir. Oh. Glowing. Sing apik iki ngono kuwi perawatan. Ya men ana perawatan iki mulo dikeki. Lah iya aku ki mendukung lho sing apik iki perawatan ngono kuwi. Wong nang dadi ki aku ki nek nang omah ki men betah ngono lho, ora dolan-dolan wae. Ya. Ya piye to wong ya ning omah wis perawatan wong ya WA kene WA kono kok. Weh, ora ya sumpah. Duwe mbok loro iki piye karepmu? Ora lir ngono ya wis kek terusno. Engko nek ke pojok kok gek terusno. Ha ya engko sikik ta ya diselingi lho. Ngono. Ora lir ke pojok iki Ora masuk. ide. Ora masuk. Dimasuk-masukke. Sak sedeng-sedenge wis. Ya, lambang Lelampahan minir ya. Ora minir. Angger ora dikon minir, angger dikon minir ora minir. Nah, aku kan seneng gawe penasaran. Hah? Aku seneng gawe penasaran. Oh ya apik kuwi. Nah iya. Teruskan bakatmu. Bareng ayo bareng. Bareng ayo. Ya. 1 2 3 Tresno tulus nadyane engku buk asmara. Seliring ora apa-apa sing gayeng ki ngene iki. Sing gayeng ngene iki seliring ngene iki. Ya ora apa-apa, salah ra apa. Ora usah nangis. Penting satu apa? Satu rumah.
Satu hati, satu Lah. rumah ngawur era. Lah iso nek wis satu hati ku yo kayak njur satu rumah kuwi mau. Karwe satu hati. Wis satu rumah, satu kamar, satu kasur. Iki wonge bar aku kon. Yo. Ini mataku kelingan. Ubok kae. Biyen tak golere. Ning cagak kepeng. Yo. Aku jane seneng kowe. Nek nang luar panggung wani ra? Maksudnya seneng iki swara. Terus nek apa dijak gojekan ki nyaut lho. Ora kok seneng nang sing suji-sujine iku kudu nek kowe wis genah rasane ya. Wani ngono ya kur ning kene iki, Pak. Lah iya lah kowe nang ndopo panggung kur meneng wae kaya wong krasa ngising kok. Wes jenengan iki aja jujur-jujur ngono kuwi ta, gah aku. Jujur. Awang ki sing jujur wae prasane. Jujure rame lho, Pak. Jujur kacang ijo. Oh, mau nang omah ya kur meneng bae. Lho, lah piye to karepe kana? Mbok yo omongan takon kuwi Mas HP-mu regane pira mbok yo. Arep nukokke. Lah yo mbok yo takon ngono lho. Iki pamer HP-ne anyar ngono. Mbok nomo suwe sesuk iso tuku. Iya. Mbok kono kokke ya wegah. Yo. Aku sapi siji. Cedetan sajroning ati ketan luntur saya merati aku kowe dadi garwa
Hah? Pripun? Lah pripun? Wah, ngalamun ki sapa kuwi? Ngalamunke kowe kuwi kok lah sapa neh? Lah aku nang kene kok. Lah iya. Lah ngopo dilamuni? Lah roh nang kono. Lah ngopo dilamuni? Hah? Lah ngopo Lah dilamuni? kepikiran, kangen kok aku. Lah wis ketemu. Lah Ket mau wis esuk. ketemu ya alhamdulillah. Hah? Ket mau esuk wis ketemu. Lah iya lah nek Kono njur meneng wae. Lah kowe sing meneng wae. Kono cangkeme piyek wae. Lah aku wedi nek ora dianggep e. Wes iki aja sok kaya ngono kuwi. Iki endi papan kuwi gerah tak anggap wis ora usah mikir sing neko-neko. Tak anggap. Gara-gara surat dadi. Setetan sajeningan. Oke, makasih, Dede. Sama-sama. Makasih, Dede. Sarang yo apa? Kuwi basa apa yo ngono kuwi? Ora mudeng aku. Ya. Sarang semut. Hah? Sarang semut. Sarang semut. Ya. Terus ana apa neh? Heeh, iki terus ana apa jenenge? Kembang rawe mau. Ya, engko nek gara-gara. Nggih, Pak Sudra mengke nek gara-gara. Oh iya. Iya. Terus iki ana nawala, ya sekedar perkenalan saking penggemar Jakarta PT Rekta Construction Bapak Suparyono nyawer 200.000 TF Pak Karyanto ya ngersake gending napa niki? Hah? Ora apa? Ora anu to? Ora nek tulisane? Ya wis dite sesuk nggaku. Sesuk nggaku kuwi ora gur tak nggo jajan dhewe. Tak nggo anu jajake sinden-sinden iki lho. Iya, terus ana terus Guru Asmara wis deman wong kok nek gara-gara oh iya. Heeh, akeh sing kok nek gara-gara. Weh, lah iya kan. Lah iya. Terus ana engko sike tak golekane. Ya karang ya akeh tenan. Ya. Guru Asmara wis. Oh lali janjine urung, caping gunung ya urung. Oh iya. Siap. Di langsung anu bae lali janjine. Sapa sing kepareng anu kowe? Mas Yanto urung. Siwayanti kok Mas Yanto. Siwayanti ya kon ngadeg. Ayo wae ngadeg wae. Di sepoti iki jeng miring pelok. Aja miring wis dibenake wingi sore. Wis dibenake. Apa ora penak nek miring ngono kowe? Wis ora miring. Alah. Kuning tangkam. Yo. Langsung wae ya nek siwa iki. Koper njaluk nomere. Ya langsung wae. Mosok yo dadak ngobawa kesuwen. Ning ki etunge entukku limbukan ki kesoren banget. Iki lagi setengah 11. Setengah 12. Setengah 12. Heeh, iki suwe banget. Monggo selak gek pengen mulih. Yo.
Nggih, siap. Siwa. Siwa. Nggih, Wa. Nggih, Wa. Injih Wa Koper. Kok Wa Koper? Mau Wayanto. Wa Koper iki jamane Koper. Sing modelane kaya Siwa. Apa to Koper ki? Koper ki kuwi men wonge. Men wonge. Ya. Janjane kowe ning galagatmu atiku sujono kowe kencan karawani kaliya Apa iki? Mbuh iki wa. Engko siwa kebur iki. Siwa kebur wong mung sak cuthik. Nggo nyuthik apa nek semen iki? Hah? Nggo nyuthik apa nek semen iki? Nggo nyuthik ya apa ta apa. Ki arep meng kaya cuthik kan ning iso cuthik iso nggo nguthik-uthik ngono terus. Nguthik-uthik apa? Mbuh, uthik-uthik barang turu. Kok dicokot malah. Aja dicokot. Kowe kon nguthik-uthik wae, Bung. Ya. Janjane kowe ning ya, makasih si Wayanti. Awas, kecer. Apane? Wis sembuh. Iya. Iki jane isih akeh pamundhutane. Iya. Iki ya merga batas waktu limbukan ki mung sak jam. Iya. Ning jane didawakke ya kena. Ya kena, iya. Nggo ngewet-wet penonton. Nah iya. Heeh. Isih akeh. Aku arep iki engko nggo goro-goro kabeh iki jatah bagian goro-goro kabeh. Yo. Kowe pengen apa? Aku pengen sinden. Oh. Iya, sinden pengen sinden. Mbak Anggi anu nyanyi. Iya. Sambel kemangi. Iya. Heeh. Ya niki aku ya go ngaturke yo arep matur ya mengawan awake dhewe wis kepareng sowan ya menyang
pengurus Pepadi Nganjuk ya panjenenganipun Mas Dalang Badar Alam ya wakil ketua Pepadi ya wakil ketua Pepadi Nganjuk sekaligus pengurusnya ya genah lah genah no kok iya matur nuwun nggih ya intine ya kula nuwun alhamdulillah nderek gladi wanuh wonten ing mriki ya ayo sapa nek ngene iki penere apa lek apa tante apa kakang mbok iya kakang mbok ayu anggi iya wah piyantune cilik linggane gedhe Kajenge dhuwur lho. hah oh iya bener ya Napa niki sambel kemangi? Udah sambal kacang. Oh sambel kacang. Ya. Some. Iya. Sak anune wae. Iya. Langsung mawon. Langsung aja. Tak tumblang ngono lho. Yo. Sampean ki dijuki nomor WA ra ding. Lah ngopo? Lah mangke nek disuwun kowe kula ngangge napa? Hah? Maksude ki kontak nomere engko terus di WA. Ora apal lek kula. Ya ora apal. Ya wis ora apa-apa. Syukur